Maroto Dewi saking Sumpyu dinakiye inyong arep gelar carita. Gelar apa? Gelar carita utawi lakon. Lakon apa? Gatut Kaca. Gatut Kaca lain kae gendere teka tepuk tangan gendere teka. Ala iya jadi didol jadi nangis. Terus si gendere sapa ke? Jaluna kae penayagane Mas Bima. Mas Kembar inyong digendere Mas Kembar. Angger ora dosari rangga. Nah, Mas Galang Purbani gak? Mas Galang aja kayak gue Mas. Aja kayak gue. Melu muda. Wah, jangan dijaga. Aja kayak gue aja kejam. Mas, sunduknya kemarin Mas sunduk. Uluknya kemarin uluknya. Wah. Iya, tepuk tangan. Kota Budi, lu niku. Contoh gelaran wayang unik yang berhubung maling ya. Padahal ada kabe. Padahal kita wayangan paling irit banyak. Kota pembulung. Macam-macam dicit. Kita dalam juara nasional mewakili Banyumas, matur tepuk tangan. Bahwa Banyumas adikku bener ya i, bener. Rapalannya dicakna rapalan. Nah, bebet, nah, Widara Payung, Jagong wit, kotak bola nakleng ya. Ada badai pada semangat nabu apa ulun? Maduk sande kalah lima nang kene. Akhirnya ngomong wayang kita semua saurannya ya. Akhirnya ngomong wayangku saurannya apa? Wayang kita semua. Betul. Hari Wayang Nasional. Wayangku. Wayang kita semua. Tepuk tangan. Nah, sip. Berbagai tepuk tangan kesel banget. Lagu. Baik. Kalau Banyumasan sing bukat ini aja suwe-suwe dong main kok. Hah? Ngomong naik kereta tang. Mangga dulu. Halo Banyumasan.
Antaraning cerita menghianai negara giling besi, negara giling besi untuk gilingan apa? Ratu Nesapa Yuki Prabu Kala Parasona Habadur. Betul. Nakono sang ratu lagi gandrung kapiramu lawan bidadari ngemblungbok. Wong derajate buta menggandrung bidadari adalah sandrane kaya belang menyung gandrung sindel-sipoi. Nalika semana ngenteni tekane sang paturung bali-bali bumi berenang nyung dewek orang ngerti tak nyung kawangi nangkana ana ing ngabdi togok lawan Sarawita anggar togok raine bunga Sarawita pucet para togokmu ketipu apa kang dadi gambaran ing carita gancarane ya kaya beban mangga kanca hadir lan para penonton pamirsa
Katuran mirsani barengan ing apa gantarane. Sada tumurun sangki Topan Ano Arasang ageng kamparan bilang Gading Resang datang kengyangan Nerang Rang-rangan ngira sutra Ngakan topong maskin arah Westa Samang sung-sunta Ramyang paningaleng sang natang para sa takon Roneng uthanawari kumrengking Suaraneng hari Anganam pel tadi Risang natagang wicaksana Amrolah sampai beledos armangan sekalian pos. Kita waspada ngerepang ini kayu. Bosanku hebat. Omonganku dewek tugup di zaman trigo. Pada selamat, alhamdulillah tekabuna selamat. Syukur bagi sewu matur langsung pangabuti Gustine. Ya tak tampang lali aku sabang estuku. Prabu Kalaparacana tampan anak monyong. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ora apa-apa dihujat ya kenyataannya viral bang. Apa ini apa ini? Ya sih yang ngandel bang. Di kula tapi kamu didayani gesang muka bae muka kae burik kering tahunan ora pangling sarawita pada selamat berkah pengesunipun kula ingkang abdi pun sarawita sandetan manggi pamengan tunggal punapa kaya niku najan telak sarawita kan endi kula biasane jagoan teng Renteng Banyumas Iyalah kali togong nih jangan susu banget.
Wis ora dadi apa. Atur sungkem apa pangestu utama. Kula tampi kapundi mugi andayani sehat walafiat sentosa uripe barokah umur rezeki lancar usahane sukses sekolah dan lulus. Lan saged guna tumrap wong tua guna jaman nusalan bangsa rohuma. Dari pengajian. Wela. Ogok, kowe ngerti rasane atiku kaya apa sih? Dina kene nyagi gandrung kapil lawan widadari. Banjur keburu Patiku sekipu mantrya, pati sekipu sedawi supaya nembung halus-halusan kami ngelamar. Sing jenenge ke Bathari Suprabadini wong ayu banget lho. Wong ayu banget. Wah, ayu empol. Dewi Persik ora nama apa-apa. Cupi-cupi tadi. Matamu. Boli bangono. Ini jangan terapi gitu. Wirata. Sange dalam gitu kok. Orang masuk berkan makam nyokot apa iya? Ya syukur kelingan leluhur. Lajur kebunipun ulung bali botai. Takkan kani suwe ora bali kurang ajar maka tone mengendike botak. Angger cara kula locok lagi merongkoli para dewa. Ora bae ora. Angger cara kula niki cara kuda. Pati kekepu lagi menimpin gone raja kawunganten. Anaknya hiji derek. Kamu seorang peduli. Nganti maghrib. Nanti sande kalah. Jatuh rute. Nanti sande kalah gue. Sekipu. Burung bali tersusul dari karingan. Wetan kayongan. Wetan kayong. Nalika semana urung suwe Sang Srinata lawan Togrok Sarabita dobok-dobokan. Pratane pati sekipu dinyo beda. Genah kasil panglamare kaya ngapa gantarane cerita. Sakura kiri-kiri menyalir perapatan awak karmang ngomongin tolawan mengolawan iya pati sekipu mulawan dendel Kapuriwen kon nglamar Dewi Suprabadini.
belaka kemawon kula tanding ngelawan dewa banjur kula menang dasar kula sekti landik daya bagus bener walada lajeng dipethuk Betara Nerata nanti sing wong cilik kae inggih panglamaripun panjenengan dateng Bathari Suprabasini dinten samenika ditampa inggih walah kapan dinani nyong bojo Betara Nerata paring dawuh nang tanggal ora pisan ora pindho loh tanggale kepriwe minggir ora pisan ora pindho dinane pun rebopos albeyung rebopos ki dina apa lah mulane cuma tilawas astagfirullah ya Allah tahun beh pati pengukuh bloket wah katon nirhin tanging alit risang mawe gandrung sabarang kang katulung wang dandan iya kula nyaluk pangapura gusti pati kelengop rosane ta rosa sregep sektine sekti ning lak uteke lengup kaya bocah kali cupak kula nyuwun pangapunten ora bae kowe ora pantek pangapurane kejabat Bathari Suprabasini gawa bali nganti ora gawa bali aja takon kulumu tek-tek itu akan dawuh kula nyuwun pamit saeniku kula nyuwun pamit Kasmana ganti kang jinarita wis ora nang ingwesi nang kayangan Suralaya padhe sekipu minggah ing kayangan mbakune gelem ora gelem Supraba kudu digawa bali angger nganti ora diketok gijile ketok gulune mong gulu ambana para dewa ketemu kelawan para bala sabrang rame bat para tawur perang tanding cerita
sangkanira pendhen dewa pendhen dewa setara layang setara layang iya welah dalah urung suwe nyong munggah nang kayangan level 1 ketemune dewa sapa dewa geni Brahma jenengku wah Brahma jenenge dewa Brahma balik takon kowe sapa inyong apa iya selawase urip tembe ana sing gelem takon inyong ya tak wangsulilah wala dalah jenengku tumenggung pulang menyunyang sakan negari giling masih kekesete Prabu kala beracun kaya gue duwe karo bapak nerisna lakune pati sekipu dilomboni gobulo kliwat bisa-bisanya dewa kok ngelombok kurang ajar belang menyang biang wakune tanding yuda nganti ora diulungna Dewi ya kowe Bathari Suprabasi tegawe sungsang bawana bali anggere yo maju marang arsa kalakon dibantanganku dadi wah kurang ajar parok sumambering ngelap lintang kembar somlarating pasan manuk kemaruk beranjangan lena pangindong tepat wah kalakon dugang mecotot Joget. Aduh, yang mumet. Wah. Kobong ragane malah dadi kaya sosis bakar iki, Jang. Medene bang
Ya wis belang menyunyang Husnul Khotimah. Belang menyunyang mati wayange gonyong. Ya wis ngana. Para dewa. Aja takon dadi patih sekepu sing berkelemun gareng. Maju kelakon tek ke bawah kontal dadi aku. Jawa temanjing arum kandaning kusuma muka rudra roma sukra gorong kuwamanga wang gana caritane iya bergenjang berotong larang dewasi Audu minda ini kurang ajar banget. Pati segibu murah kari kayangan satu mas sungsang bawa balik. Aja takut itu tak kehitung bawa jago. Jago kayangan jerai cabang ketuka jajal tandingan wani apa orang. Bayi raine kaya raksasa kaya menungsa tapi ki kena tutung wong ki kena tumatini sekang berongsongan ketewel kematengen dadi wong ketewel ngerti berongsong siswi dadi wong patirku ya kaya ku kali cupak aja itu wongnya ketewel wala tahe dewa kurang aja jago nih kayak wala rimah dia orang labuh ora popo timbang tanding lawan aku bali baengan. Ora kembali. Wah.
Dewa, dibocakin jajal diganti jagone aja bocah cilik mentik kayak iki udah tandinganku sing sebobot karo aku timbang bobot karo aku. Nang kayangan ke cabang deduka bakal tek jenang nang jeroning kawah Chandra dibuka supaya ini bisa jadi gede tanpa diobat. Tak siram banyu keke cembelung naring kawah Chandra dibuka jenang karo gaman sekti. Mengko mertuning jajal kaya ngapa ceritane. Ayo blusuk lah blusuk. Aman aman aman. Jabang tetuka cemburu naring kawah Chandra dimuka ciptaning dia orang lebur kumur-kumur malah jadi satria kang dikdaya sekti gegilan nih gegilan adane mulut otote kawat balunge besi kulite tembaga telapanganing baja si ketel jeriji gunde muyuwe orang keribe tangkopi cerita nalika semana mijil saking telenging kawah mencorong kayane mandangi jagat raya. Gatot sarumi ngatangan panutan umur regang umur tegang 1000 tahun takkan sirna Gatot Kaca Krida jagoku bagus semangat yan. Wah, aku jenenge sapa? Dia tembe takon. Kowe teko jeneng Gatot Kaca iki kowe bae. Mengki suruke dalang wis Gatot Kaca rumi jiling tawang menu dalange bae Gatot Kaca. Ih, keburang tak tugel gurune. Ampun tobat. Aku tobat orang baleni manis sumpah lah. Asli orang lembo. Orang baleni mani. Agar kayak gue kepriwe di pangapurani bae. Agar jerek kiai kana menjadi manusia itu harus saling memaafkan. Jere tapi. Agar gue tak pangapurani matur nuwun, matur thank you.
cita dipateni. Ora ndara. Aja takon saya. Mau nyong dilembuni Betaran Rata jadi nyong tendam banget. Kesupan nyong di Betaran Rata. Aja takon di Betaran Rata tak untal malam tadi. Alam yung nalikas mana Betaran ada dundal malam pati sekipu sanggite main banget dalang ulu. Dundal malam nang jero weteng Betaran ada gluget urung kepengen mati. Nang jero wetengane sekipu Betaran ada mbor-mbor. Bergajang berotong lalu gadut kati yang diturung. Aduh begabur. Gadut kati yang diturungi ke nang jero weteng sekipu. Kurang aja buta malik tinggal boleh hijau di pangan dewek. Mejung asuh. Nalika semana gadut kaca kerungu. Gadut kaca kerungu Betaran Rata bor-bor. Ditulungi dicengking parti sekepu. Kondangin cerita kata-kata ditaci ceri gunting. Watangane sekepu digunting nang gadut kaca. Sandrane kayak wong babaran sesar. Allah. Berodong larung kayak lahir kembali. Betaran Rata kembali. Matur nuwun ya gadut kaca. Pada mau nang jero wetengan mambune apek banget mambu. Segalane apek. Kena banget pati sekipu bar mangan jangan walang. Kurang ajar banget gejes. Ay ketone ratune ora terima siapa sih? Kala Paracona aja kesuwen ditandingi. Kala Paracona ditandingi rampung lakone. Sewaken. Menyana setang undang dewa, undang dewa di taralaya taralaya, sikala matet nawang sasangka. Iya, pati sekepo mati nang kodiris
digunting wetengane medeni banget. Kowe sama ratune Prabu Kalaparacana nyebut ora terima. Kagene dalan patimu. Kepriwe? Fotonya tak dang der itu jangan main banget. Menyebut ora terima mati. Aduh yung harus dipelintir gulune apa? Iya. Inyong harus dipateni. Angger kayak gue nyong harus mengucapkan perpisahan terakhir haring cintaku. Betari super apa? Inyong jantar sudah banget karo kue bra. Coba bra. Abang dina nyong nyawang fotomu bro. Ayo banget melenyis. Dan orang-orang wong kaya kowe. Andai kan yang dadi bojomu atau gawek nama tingkat pitu. Arep nanggap wayang pitung dina petengung. Tak tanggap nah sambatan kabeh. Soberapa. Inyong angger duwe luput pangapura ya soberapa. Angger nyong kadang ngechat ora dibal. Ya ceritanya pulang menyunyang di kawa-kawa. So berapa yang pamit mati? So berapa yang pamit mati? Bagus banget bocah ini. Perkenjang brodong larung adi guru. Bocah sing bisa ngarampungi setiap guru gara ning langit marteng Suralaya. Rampung kabeh nang bocah ki. Kowe sapa jenenge? Kula Gatot Kaca. Kaku sing maring tenger mau. Panjen bener mencorong dadane iki. Gatot Kaca kula wonten dawuh. Ulun ora bisa maringi apa-apa kejaba. Amung prasopo utawi janji kelawan kowe. Benjang ing tembe kowe bakal tekwini sudah dadi ratu kayangan ora ketang sagep yaring tati. Sinoksen jagat saiki. Pangapura menawi wonten kathah lepat.